Kawistara temanten sapangombyong sampun dumugi sangajengipun wiwahat ing pramila dumateng paraga ingkang mratitisaken kasuwun mratitisaken palenggan dumateng para kadang pangombyong dene temanten sekalian dalasan kadang besan kasuwun sumene sawetawis nenggo lampahan ingkang badhe lumampah. Lumebetipun kadang besan Sutrisno dalasan penganten sekalian kahiring ungelipun lancaran lumbung silayur. Kawistara pangombyong rawuhipun temanten kakung saha putri sampun lenggah satata wonten ing kursi ingkang sampun dipun sakmektakaken kasuwun lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Ngabehi Patmo Suwarjo dalasan Ibu Murgianti kepareng mapan wonten ing papan ingkang sampun piniji ingkang badhe kaadanan mapak praptanipun temanten dalasan kadang besan kabiwalda wilujeng ingkang samya kalampahan. Perwakaning lampah adicara boyong temanten tinar buka jumangkaing sang duta caraka pamethuk ing sang nata sedina
Sinten to ingkang kaprah minangka juru lampahipun praptaning temanten. Nun inggih Bapa Hangabe Padmaswarja. Jroning lampah sapecak noleh nganan ngiring ndut iramaning wilujeng ingkang mungel ing gegana. Kairing temanten sekalian kakanthi dening Rama lan Ibu lana-lana tumuju dhateng korining pahargyan. Jurung pamuji mugi tansah wilujeng ngantos kalampahan ngebyur wonten ing alam bebrayan dumugi kaken ninen-ninen. Ing praptanipun kursi rinengga sampun siyaga Ibu Murgiati sawega diri siyaga gati kanthi ngasta kendhi ingkang isi tirta wening dalasan Sekar Manekawarti. Mugi samangke dados sarana ngilangi dahaganipun temanten sekalian anggenipun badhe sami lelumban ing madyaning bebrayan agung tumuju dhateng keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Punapa ingkang dados sanepanipun tirta wening ingkang badhe kaaturaken temanten sekalian sagung para tamu kakung Wisa Putri. Lelados wonten ing alam bebrayan mliginipun bebrayan luhur anggenipun jejodhoan. Kaembakaken nedahaken weningipun penggalih mapanipun rasa manengku pring Gusti murih rahayu ingkang kaesti. Saestu kuncaraning bangsa kuncaraning desa kadya sinebat ing lancaran lumbung silayur kuncaraning negeri anggenipun para kadang para sasama ndut ajur-ajir wonten ing bebrayan agung ing pramila kanthi weninging tirta weninging penggalih meneping manah. Mugi temanten sekalian tansah tinuntun dening reh kautaman para pinisepuh para sesepuh ingkang winengku ing Sukabasuki ing satuhu kawula hormati. Unggian kang tinuju ing sangajengipun kursi renggana inggih sasana pawiwahan panjenenganipun Bapa Hangabe Padmaswarja lulus nganti temanten sekalian ingkang salajengipun dhumateng paraga ingkang piniji atur pasrah dalasan panampi kasuwun siyaga wonten ing papan ingkang sampun samekta ugi wonten ing sasana pangandikan ingkang sampun cumawis. Sirep tidem permanem mapanke tembung ngrakit iramaning basa nglantarke kang nedya atur pangandika Danang Setya Nugroho Dewi Anggraini kang dadi asmanata mugia kaaturaken minulya raharja prasanggiya.
Celes raos sira temanten sekalian anggennya ngunjuk tirta wening. Saestu mugia murakabi anggenipun lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung. Kinarya cucuk ing lampah anganti temanten sekalian tumuju dhateng kursi renengga. Pinaragan panjenenganipun Bapa ngabehi Padma Suwarja kakanthi kadang sepuh nuninjih Bapak Adik Wibawa Dalasan Ibu Enik Kartina tinuntun lon-alonan tumuju sasana kahiring ungelipun gendhing ingkang jumbuh. Rarep sirep tidawar mandem anggenipun sami nata laras anggenipun gladi basa atur pasrah saking temanten kakung samangke pinaragan panjenenganipun Bapa Suwarmin dene anggenipun nampi pasrah panjenenganipun Bapa Kristanto dumateng panjenenganipun Bapa Suwarmin wekdal sasana pangandikan kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para pinisepuh, para cisepuh ingkang dados pinundi. Panjenenganipun para bapak saha ibu sedaya ingkang saged kula hormati. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Adik Wibawa Dalasan Ibu ingkang sangat kula hormati. Saderengipun kawula lajengaken monggo kita dherekaken ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang katitik ing siang menika kula panjenengan sami saged kembal manunggal silaturahim kanthi manggih rahayu lujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Panjenenganipun para bapak saha ibu ingkang sepindah. Panjenenganipun Ibu Sri Rahayu netepi dawuh saking panjenenganipun Bapak Adik Wibawa bilih wonten dinten ingkang piniji inggih menika dinten menika kapurih nyowanaken pinanganten kekalih ingkang alhamdulillah sampun kalampahan ijab darsan kabul inggih menika anak kula Dewi Anggraini ingkang sampun kejatukrama panjenenganipun Bagus Danang Setya Nugroho kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Salajengipun bilih bab panggala wentah anak kula inggih menika Genduk Dewi Anggraini wonten ing mriki kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Adik Wibawa Dalasan para kula wangsa awit sinasa Genduk Dewi menika sampun wantun palakrama nanging tasih kirang seserepan wonten ing babagan kemasyarakatan. Awit menika sedaya namung kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Adik Wibawa Dalasan kula wangsa. Salajengipun bilih pisanipun panjenengan Ibu Sri Rahayu Dalasan para kula wangsa menika kantenan nggih menika wontenipun tali asih saking kadang penderek. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Adik Wibawa kepareng nampi awet menika nggih namung segedhik supados ngrumaketaken anggenipun membangun kekadangan antasawipun panjenenganipun Bapak Adik Wibawa Dalasan Ibu lan ugi panjenenganipun Ibu Sri Rahayu saking padusunan ngalian. Salajengipun bilih
Piswanipun panjenenganipun Ibu Sri Rahayu dalasan para kula wangsa namung dadosaken bot repotipun panjenenganipun Bapak Adi Wibowo dalasan kula wangsa saking kula nyuwunaken agunging samudra pangarsami. Hamba bilih adicara ing sang menika sampun paripurna panjenenganipun Ibu Sri Rahayu dalasan para pendherek namung nyuwun pamit. Mugi-mugi wangsulipun saking katentreman mriki dumugi ing padusunan ngalian tansah manggih rayu lujeng wonten alangan segala menapa. Salajengipun bilih mbok bilih anggen kula matur wonten kentak-kentinipun kang kula sebataken ing ngajeng kula piyambak nyuwun agunging samudra pangarsami. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Lumintuning pudhastawa saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang hamba bardaya pangriba ingkang tumanduk dumateng panjenengan dasalan kula. Kacihna wonten salebeting pawihan prasaja ing kalenggahan siang punika, kita sedaya taksih kaparingan kawilujengan kabagas warasan. Mugi-mugi sedaya sarwining gati purwa madya wasana saged kasembadan ruruh raharja kalis ing rubeda. Amin ya rabbal alamin. Kalau nuwun dumateng panjenenganipun sesepuh bini sepuh ingkang satu kinabekten Baraya Agung saking Kadang Besan Sutresna nunggih Ibu Sri Rahayu saking Singodutan Selogiri Wonogiri ingkang kinurmatan Kadang Werda Muda saha Muda Mudi ingkang kinurmatan saha kula tresnani. Mugi rahayu sagung dumadi linepatna ing tolak sarik tinebena ing bendu penyenduh tansah dumawah ing tawang towang. Inggih kanthi trapsilaning budi saha ngaturaken sewu agunging pangaksama kula minangka sulih atur talanging basa saking sederek kula pun Bapak Adi Wibowo sekalian kinen hanampi sedaya pangandika atur pasrah putra temanten Sarimbit. Ing pramila lumantar kula ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pempindhan awit panjenengan sampun kasembadaning karya sampun kepareng rawuh dumagi wonten mriki kanthi manggih rayu wilujeng nirbaya nir ing sambikala. Salajengipun angka kalih kala wau sampun nyowanaken inggih menika pun putra temanten Sarimbit. Inggih menika pun Bagus Danang Setya Nugroho, putra saking almarhum Bapak Sukirstanto saha almarhumah Ibu Sukinem saking Singkil RT 3 RW Parangjaga Grogol Sukarjo saha Roro Dewi Anggraini, putra saking almarhum Bapak Baginda saha Ibu Sri Rahayu saking alian RT sekawan RW 8 Singodutan Selogiri. Lumantar kula sampun katampi kanthi sukon renanging penggalih. Saha sedaya atur saha peparing panjenengan sampun katampi kanthi tangan kekalih. Mugi-mugi sedaya peparing saking Kadang Besan Sutresna minangka kasok ing katresnan sageta ngraketaken anggenipun pasederekan ingkang sami-sami netepi darmaning asepuh amiwaha putra temanten Sarimbit. Saged tansah pinaringan sih nugrahaning Gusti manggih rayu wilujeng nirbaya nir ing sambikala. Salajengipun panyuwunanipun Bapak Adik sekalian panjenengan sedaya mangke kasuwun lelenggahan kanthi sekeca kanthi mardu-martikaning panggalih panjenengan ngantos paripurnaning pawihan prasaja ing rikalenggan siang punika. Ambok bilih
sampun paripurna anggenipun adicara pawiwan ing siang punika saking keluarga Kateng Besan Sutresna badhe nyuwun pamit madal pasilan saking keluarga Bapak Adik Wibowo sekalian namung saged nderekaken sugeng konduripun. Mugi-mugi lampah panjenengan ing samargi-margi tansah manggih rahayu wilujeng nirbaya nir ing sambikala dumugi papaning sowang-sowang. Sesepuh pinisepuh mekaten ingkang saged kula aturaken minangka talanging basa sulih atur nampi pangandika pasrah minangka talanging basa saking inggih menika Bapak Adik Wibowo sekalian. Ambok bilanggen kula matur kathah cecer cewet kuciwaning basa mawantu-wantu kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Tatas titis wijang wijine wicara atur pasrah saha panampi sampun kaaturaken dening paraga ingkang sampun piniji purna ing karya datan tumpang suh ingkang mijil saking risak deriji salajengipun temanten sekalian kairing tumuju dhumateng kursi rinenggo kahiring rereben ingkang badhe cumaos. Lamun arsa atok jatuh krami den prayitna ing pamilih ira aja wadon wae aja milih wong ayu kaping pindho milih wong sugih kaping telu pangkat derajat iku bisa keneng sambang sarawungan kapiluteng
wicara kang manis manis marmaning den prayetno kawistara jejer sumanding temanten sekalian wonten ing kursi ingkang sampun minajat tata cara sungkeman injih sungkemipun temanten sekalian dumateng Rama kalawan Ibu sagung para tamu wonten ing pawiwahan punika anak Mas Danang Setya Nugroho anggenipun badhe atur pangabekti pinaragan panjenenganipun Bapak Adi Wibowo ing prasetyaning manah keparanga mijil wonten ing lisan kapira wonten ing sasmita gurih Talenging wardaya boten kinen kuwai matur kanthi lirih pangandikanipun. Adi kule putrane bapak lan ibu iki uga tak sampirke jimat piwelinge Rama. Ajur ajero tepos lira rukun ing sasama-sama dadi dalaning mulya nggonmu sesandingan. Tan ginucap teman kakung hanyerantos piwelengipun ingkang raka. Tumetes ilining luh nglesi ampeyan dika Mas. Duh raka Mas gantine Rama lan Ibu. Kliwat kadung balela ingkang rayi. Ketekan sedya donga pamuji mring awak mami. Sagung para tamu kagem saputri. Kinarya ing gegana ing awang-awang kados ririh-ririh wonten swanten. Kebes
wiwitan bineres kacu cilik lemekane asta kang sami rawuh umpamiya pirsa ing gegana maya swargi langgeng hanyekseni pralampita minulya ing enjang punika guyupe kadang kadya nggoyakake pahargyan ing enjang punika kadya handayong-dayongna pancak sucining agung bale winangun
suka asih katresnan kaembo tresnanipun temanten sekalian sinuba ing Jaka Lolo ingkang sampun kaaturaken mugi-mugi anggenipun Bapak Adik Wibowo wonten ing pahargyan siang punika kepareng saged mrananing dumateng sagung para tamu kakung ngaturaken bojo krami ingkang angka setunggal. Sagung para tamu kagung saha putri ingkang sinuba pakurmatan. Kairing ungenipun gending-gending panglipur kabiwalda saking rencang-rencang pawiyatan luhur Institut Seni Indonesia Surakarta Adiningrat. Ingkang pinarkan panjenenganipun Bapak Ki Sabdo Aji kasumanggaaken jumbuh kalian swasana nenggo atur pambagya ingkang badhe lumampah. Gumawang ladran keprungu kuping iki Kang Mas loh katresnan kasuntak hamembaha praptanira dinoleh asem guyu kaya nyaput ngelus jeroning dadaku alon-alon nyurung alun prau mlipir dermaga ora santa pengen bebarengan kekanten asta udan riwes ngelingake embun kang tumetes liwat netramu wong manis mlipir-mlipir lonjong mimis banjur kok sungging aning pipi sisih kiwa rerengganan samudana weh rengkaning lati banyu sing kembang niba mung agawe kembeng adreng kembeng-kembeng kumambang sang kumambang ing awang-awang sawung hamung nuduhake sesowangan dak gurit cerita iki sing ora tekaning rampung
bebek bombong birawaning manah geniro misuda ingkang rayi ukara ingkang sampun rinakit kandhek ing tenggak boten kuwawi matur priyangga ing pramila panjenenganipun bapa adik wibawa nyuwun sanjata pitulungan dumateng panjenenganipun bapa kepala desa Bapa Ardiman sarjana hukum kepareng jumeneng saking palenggahan ingkang badhe ngaturaken tata cara atur pambagya Arja Yono jumenengipun jinajaran panjenenganipun Bapa Sardiman dalasan Bapa Sadyatmaka katur panjenenganipun Bapa Kepala Desa wekdal saha sasana pangandikan kawula aturaken sawetahipun semoga Matur sembah nuwun katur kadang pambiwara kinasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Nuwun kepareng matur katur dumateng para pinisepuh sesepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha klebetosi. Katur dumateng para tamu sinedan kakung putri ingkang winengku sagunging pakurmatan. Langkung-langkung katur kadang pisan sutresna Ibu Sri Rahayu dalasan pangombyong ingkang bagya mulya. Sumrambah katur kadang pametri budaya saking isi Surakarta dalasan para kawula muda ingkang saestu kula banggaaken kanthi lilambaran pepayung budi rahayu mugi miwah andhaping manah. Mugi keparengna kula semla atur awit nuwuni pamundhut saking Bapa Adi Wibawa dalasan Ibu Indri Ratna Ningsih. Kula kepareng ngaturaken babaring sedya wigatos sing gati ing siang kalenggahan punika. Anamung saderengipun sumangga panjenengan sedaya dalasan kula ngaturaken raos kunjuk syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng paring barokah. Saha rahmatipun satemah panjenengan sedaya dalasan kula tasih saged kempal manunggil wonten pahargyan prasaja menika kanthi manggihi rayu wilujeng nirbaya kali sing sami kala. Para tamu sinedan kakung putri ingkang winengku sagunging pakurmatan. Purwakanipun atur Bapa Andi Wibawa sekalian lumantar kula angambali atur ngaturaken wilujeng rawuh. Hanya kecakna lelenggahan kanthi mardu madikaning kalih. Salangkung bingeng manah anampi keranipun para tamu ingkang sampun kepareng paring angestreni anggenipun
Bapak Andi Wibowo sekalian keparenga menggugati raos bombok bebek birawaning manah ngantos mboten saged kagambaring ukara. Wadene atur ingkang salajengipun wasing gadi ing siang karegan menika Bapak Andi Wibowo hanetepi darmaning sepuh amiwaha rayinipun ingkang ragil ingkang namapun Bagus Danang Setya Nugroho putra Jalu Tanoyo saking almarhum Bapak Sukir Restanto dalasan almarhumah Ibu Sukinem ingkang pun lenggahi wonten Dukuh Singkil RT 3 RW 8 Parangjara Grogol Sukoharjo. Kadhapaken kaliyan Roro Ayu Dewi Anggraini putri saking almarhumah Bapak Baginda dalasan Ibu Sri Rahayu ingkang pidalem saking Dukuh Ngalian RT sekawan RW 8 Singodutan Selogiri Wonogiri. Alhamdulillah awit saking donga pangestunipun para pinisepuh para rawuh sedaya sampun kalampahan ijab panikah rikala dinten Minggu Pahing Surya kaping 12 Februari 2021 wanci tabuh 8 enjing wonten Singodutan Singlogiri saged lumampah kanthi sae lan prayogi sah miturut agami lan negari. Mboten katalumpen Bapak Andi Wibowo sekalian mawantu-wantu nyuwun tambahing donga pangestu anggenipun temanten kekalih lumebet wonten madyaning bebrayan agung. Mugi-mugi tansah pinaringan rayu wilujeng lirbaya kalising sambikala ingkang cinepta dadya ingkang cinangka prapta ingkang ginayu rawuh awit saking ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Pikantuk wahyu jodoh enggal pikantuk momongan golek kencana ingkang bisa tata jalma. Angrakit keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Para tamu sinedan kakung putri ingkang pantes pikantuk pakurmatan. Pargian menika tebih sampun kakalih. Caket sampun karancang. Parantine tempuking data tasih pinanggih kuciku. Langkung-langkung anggenipun hanampi keranipun para rawuh mboten merananing penggalih. Langkung-langkung anggenipun caos papan palenggan boten jumbuh kalian inggilipun palenggan panjenengan Bapak Andi Wibowo lumantar kula mawantu-wantu nyuwun agunging paksami. Wadene atur ingkang salajengipun Bapak Andi Wibowo ngaturaken gunging panuwun katur dumateng para sanak kadang tangga tepalih mitra pitepangan ingkang sampun kepareng paring pambiyantu pasumbang awujud punapa kemawon saya awujud iguh partikel bau sukunipun Bapak Andi Wibowo mboten saged atur piwales punapa-punapa namung kasumendhakaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wigan sinaratan pepuji mugi-mugi sedaya pambiyantu panjenengan kula wau ndadosna amal kesaenan pikantuk teluri ingkang satraju pikantuk bebingah ingkang melimpah-limpah
para tamu sinedahan kakung putri ingkang winengku ing bagya mulya, pungkasanipun atur keparengipun Bapak Andi Wibowo sekalian. Kasuwun panjenengan para tamu kasuwun anglajengaken lelenggahan kanthi sukorenaning penggalih sinambi hamirsani pasugatan ingkang sampun cumawis nggih menika pawiyatan luhur saking isi Surakarta. Wedine kula ingkang kadhawuhan matur nglengganani tasih kathah klepatanipun tumrap Subasita tata krama ingkang boten ujubrana dalasan tumpang suing basa. Mugi panjenengan sedaya kersa paring pasana. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh. Paripurna atur pambagya harja yono ingkang saking Hamengkugati. Salajengipun katur dumateng kadang besan. Wonten ing kalodhangan siang punika kaprayogiaken nderek foto sesarengan pinanganten wonten ing adicara foto pinilih. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Suwarmin nyuwun mratitesipun anggenipun para kadang besan nderek foto pinilih. Lumampahipun adicara foto pinilih sineling atur bojo krami ingkang kaping 3 saking Hamengkugati dumateng kadang-kadang muda tumarono kasumanggaaken nglarapaken pasugatan ingkang sampun siaga. Panjenenganipun para sepuh ingkang satuhu winengku ing Suka Basuki, panjenenganipun para tamu kakung saputri ingkang hanggung sinudarsana. Sinten to Danang Setya Nugroho. Keparing sedya kawula badhe ngaturaken menapa ingkang dados pakaryanipun lan menapa ingkang badhe kaaturaken wonten ing siang punika. Ingkang jatosipun badhe ginelar karya-karya ingkang dados temanten ananging namung saged sinanggit wonten ing gurit ringkes. Ginelar ing karya penganten kakung sesawangan lambang asma lan tenger karya rinonce ing pahargyan enjang punika. Ndut iramaning jaman pantes tinulada para kadang muda pengangen sanggit asma tinoreh ing gegana maya. Tan kliwat maneka warna gambar lan kintaka sinorot barang kang aji. Hambulating geni lintang sumunar saha sato gegremetan. Kredaning sasama kang ginambar ing kintaka rupa. Biyuh titis denirong rumpaka ing karyaning tias. Sekedhik gegambaran menapa ingkang dipun anggit dening anak Mas Danang Setya Nugroho menawi kawijining basa kaneman kawastanan fotografi dalasan desain katen. Mugi pangajab saged tinulada para kadang muda anggenipun makarya saged kanthi srana kemajengipun jaman. Sinambi nyerantos pasugatan ingkang badhe kaaturaken para kadang muda tumaruna atur bojo krami ingkang angka 3 beksan Dias Mara
badhe kaaturaken samengke angiring lampahipun temanten sekalian anggenipun sesarengan badhe nanem tetuan minangka sanepanipun ngrembakanipun bebrayan luhur ing madyaning swasana enjang punika.